niku pun dadi nggih. Mangke kaya biasa niku nggih. Badhe wonten ingkang ngider badhe nyuwun sokongan sinaosa panjenengan mau mlebete pun ditarik bayaran nggih. Parkire diparkir. Iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tega dhewe wong seneng wong setia kaya kuwe. Ya niku. Dadi mangga niki nah sing niku sing ajeng aweh nggih tolek-tolek ampun 2000 lagi 5000 bae lah. Aja maksa. Jenenge Sri Lani aja maksa kita maksa. Allah ora pareng. Ya ya kan padha. Ora kena kaya kuwi 10000 bae.